Nggih. Dan saya mau katakan kan di rumah Pak Ipon Adicol. Sampun itu dereng. Nggih. Nggih dereng kan. Ingkang sampun katuran sampun dereng lumampah pun sedaya pengiring penderek kasun dereng kan jengkara saking sasono panagal lumampah wonten sasono langan basan dereng kan lampai pun mas manten ugi sedaya pengiring kairing yuk dawet ayu co tato. Salam hangat temanten baru. Runtut sangat nah, lewat
Iki katuraken nun sewu sadereng pun kalajengaken langan beksan mangayu bagyo tembok manten lumampah hati coro langan beksan direaken yuk Jawa Tayu co dados. Iki katuraken mangayu bagyo sedaya pengiring penderek saya kang temanten putri dalah kakung mangayu bagyo monggo atur tembok mengtalak masuk manggakan watak sasono langan beksan suko pari suko iki ngerekengakan bakalan hati coro langan beksan oma oma. Iki katerakan monggo Bapak Ibu yang kemudian tertombok. Oke. Kasun mangayu bagyo iki tumuju jembatan sasana langan beksan. Ye. Rame rame mlebu ora waru. Rebut ngarep sama raya yang kalah disik anu bruker pentos pentos hatta abraan podo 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 konco selak waruh bakule dawet sing ayu ese me a anggowo rasa hami hambui kuri pantes monggo dilajengaken. Nah halo songo kidul madhape bojo loro I'm
tinggal sirah mumat rapi soturu andum resna mas uku andum waktu mikir butuh we mikir pelancane jore saiki bingung ngatine jadi gi sembahun katoraken sedaya pengiring penderek temanten sambut mojawatan sasono langan beksan kan dimangayu bagie minangkani hangger kengaken suasana ngagem sampur wonten sasono gayeng regeng hangger kengaken pakelaran adicara langan bekso adicara salah segipun lumampah panghormatan katoraken kunjuk panjenengan bapak ingkang bajat bapak ingkang kawugan bapak ingkang hamangku gati kunjuk pripun bapak sarbini dawuhipun katoraken handereken panghormatan warang goro tiga katoraken kunjuk pripun Bapak Lestari. Angka tiga katoraken kunjuk pripun Bapak Yanto. Kembali atur kunjuk Pak Sarbani, Pak Sarbini, Pak Lestari, Pak Yanto. Hamang ayu bagi lumampahan Pak Harian putra putripun Bapak Sarbini. Dari iki lumampah nampi adicara sampur panghormatan. Handereken lampahipun sampur kairing yuk walang kekek co dados. Gak gue aku bisa omong ya pak sih tau nah ini pak Yogi ya gue Zayo iya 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 assalamualaikum waalaikumsalam para pamirsa sugeng dalu bapak ibu rawuhipun sugeng pinarak bapak bapak lenggahipun sore sore dasare padang bulan tua anom pada nonton hiburan hiburane ya tayupan Pak Sarbini kagungan hajat niki dalu pernikahan
Ida. Pancen bener Mas Juki. Aja ngono. Terus kepini. Angenyek. Ah angenyek. Ora. Tenan. Waya magrib padha karo surup, nek durung surup jenenge sande Allah. Dadi wong urip ora waru nanggap tayub, besok nek mati mesti kelep suara ke tenan apa iya tak kena iki lho Dik. Pancen tenan. Aja ngono. Wong pancene ngono. Nyek angen nyek angen nyek nyek nyek. Aku ora ora tenan. Yo ngono ngono kuwi asik ya. Walang kekek, walang kekatong, walang katong dawa sodange si katong.
saumpama biyen ngerti ora bakal kondo keton buri biyen aku isih lagan durung kaya ngene rasa tresno kadung tak weneke angel nggonku ngilangake seliramu no sing
nyuwun pedang kuning, Pak. Slow up.
podangan tutup ati kepranan orang mending hatiku tersoyo jentro tak seranani sono pikat puluteng Kulit pasang tayo dan di upah mawur
Kakek.
muti syukur aduk rahmat yang aku luring aku daya Dengi, sembah nun, sepina malih katorakan gunjuk sedaya pendiri pun bapak ingang bajat, bapak ingang kawokan. Hanti mangayu bagio sampun ngagem sampur diri ngagengakan suasana dari hati coro elangan bekso. Setelah singipun hati coro elangan bekso katorakan lumampah panghormatan sampur gelir gemanti. Don sewu katorakan gunjuk priogung saking paulung, don sewu menipun pak peranto. Oke kali katorakan gunjuk sumber benda menipun pak tandur, tembak tandur. Telah tiga pripun priogung saking Pajaran Pak Damianto. Nuwun sewu Pak, ingkang sampun kasepatas manipun lenggah langkung marawi hadir akan lumampahipun Pak Daran minangkani Bapak ingkang hajat Bapak ingkang kawogan. Jadi iki nampi adicara sampur panghormatan dhereken bagi wekdal lampahipun sampur. Yuk ceko jos yuk cipta mandiri laras yuk. Jamu godhonge telo suwerana
ketemu pisan kali Pak Damianto. Suwe ora jamu, jamu neng kutha Cianjur. Suwe ra nate ketemu, ketemu pisan kali Mbah Tandur. Suwe ora jamu, jamu kodong etelo. Suwe ra nate ketemu, ketemu pisan kali Pak Pranto. Suwe-suwe ora jamu, jamu entek telu. Suwe ora ketemu, ketemu pisan nek ora waru. Ser lagi. Nyuwun lali janjine, Pak. Gandul.
kok